Balik nih gua. Karepmu ku rame sing kaya apa? Jenenge takbiran ya mesti rame ta. Nah, saiki masalah ya. Golek nang ndi? Gak kerasa posoan wis oleh 2 minggu. Kon wis bolong piro kon poso? Aku ngawur Mas aku nganteng-nganteng ngene iki yo lulusan pondok ta, Cak. Awak dhewe yo gak bolong ta. Kene yo padakno mek kono ta. Waduh. Asik jan alhamdulillah aku krungu ana omonganmu kaya ngono iku. Padahal wingi-wingi tahun-tahun winginane masa tau poso kon. Akan gak poso mek posone. Walah, terharu aku. Yo iya ta, Cak. Kabeh ku kepengin berubah ke arah yang lebih baik. Cek orang ini ya ngono. Wis gak usah bahas poso, nggih tas-tas poso Iki lho takbiran ben ya opo cek rame. Gak sepi ae lho, Cak. Kepengin rame lah hitungane ngono lho. Karepmu ku rame sing kaya apa? Jenenge takbiran ya mesti rame ta. Wong Indonesia iki umat Islam iku terbesar sak Asia iki lho wong apa. Ya mesti rame ta. Ya ngerti Cak lek di Indonesia iki terbesar. Maksudnya ku lek jaman biyen kan gawe oncor mbek kaleng-kaleng. Lah maksudku kan wis saiki wis rame wis. Apa sing jarine sing rame-rame ku lho. Horeg lah. Iku lho maksudku yo boleh nyewa horeg di kampung lho. Jadi cek rame lah kampung Cak. Cek gak sepi ngono lho. Oh, nu kate akal-akalan kate nyewa horeg. Duitmu ku lho ndi kate nyewa horeg iku. Kate maneh kampung awake dhewe iki lho cilik. Dalane ciut-ciut. Malah ngono kon nyetel horeg. Rontok iku kok untune wong-wong iku sing wis tuwek-tuwek. Ngawur ae kon niku. Oh iya ya. Tuh yo opo peneh Cak. Cek tetep rame lho. Pengin aku. Saiki iku lho wis tahun 2020, sembarang kalir iku wis praktis kabeh. Ngono lho, barang gede dicilikno supaya praktis. Contohnya kayak komputer, laptop lho, dadi laptop dadi cilik, HP dadi cilik lho. Biyen HP gede-gede sak lepek. Lah mangane iku oleh kepengin praktis, ora usah angel-angel wis. Golek speaker portable ae iku lho wis. Engko keliling kampung. Lah rame awisan ngono. Nah, saiki masalah Cak. Golek nang ndi sing murah sing bekas-bekas lho. Wong ya sama kredit dhewe dekku terbatas sih. Ya po ono solusi ya. Ya po Cak. Sik. Ya boleh takok Cak Kin lah. Biasa Cak Kin lak dagangan-dagangan sing aneh-aneh ngono ah. Waduh. Lek wong iku, aku deniru Cak wong iku. Loh, sik ta. Cak Kin rupane kerja nang luar kota kok ya ndek omah ana bojone. Bojone. Takon sik lah. Wong kan pikir sak mini Cak, emang duitnya gede. Loh, ono kok sing gedhe. Gak tau digawe jare wonge. Ayo Pak takok digentekno apa ora? Tinggal anu dituku. Murah-murahan ae ngono lho. Gelem paling wong yo. Wis coba ae, ayo mrono Ya ae kali ya yo. Ah, ojo diakali lah. Oh ya gak establishing poso. Astagfirullah ki poso kono. Betul mah. Ya sih, maksudnya ku dirayu. Nah, Ayo, ngono wis. lho bener ae wis. Cek rame lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nanti wonge. Assalamualaikum. Biasa nok bele nek ngene iki, nanti bele. Di mana Cak? Biasa nek kene. Assalamualaikum. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, waalaikum. Ono wong. Oh iya. Yuk. Apa? Ini gak dikon mlebu ah. Wow. Kenapa? Kok ada buku sih di gini? Astagfirullahaladzim. Ya orang ngono. Jan elek tok nang aku mbek giyep. Mbok sing prasangkaku sing apik-apik ngono lho. Nah, Ngene lho yu, aku ki ono perlu titik ngene lho. Perlu apa? Perkara duit gak ono. Masih kene butuh duit. Nah, tepak yu. Iki kebenulan iki. Sampeyan kan butuh duit ah. Lah iki aku kate takon nang sampean niku. Takon apa maneh? Waduh, ojo kedus-kedus talayun. Aku ditakon sepikire sampean biyen niku lho sing di dhuwur lemari iku lak nganggur ah. Gak didol lah iku.
aku biyen ku tukune kan 250 ya rek yo. Dadi wis gantekno 150 ae wis. Duku ngono mek 150 aja. Lah tak tukono sakmono lah. Entek ya kurang tuku rokok ae. Nyang 130 lek gelem wis langsung bawa mulai. Waduh, iya wis. Anu yu, iki duwe anjene mek 150 yu. Tapi kan ya mbok susu ono yu cek 130 ngono yu susu ono. Soale iki gawe tuku rokok lho saken arek iki. Ya sek gon wis gon. Aku gitu muring-muring yo kesel, entek tenagaku. Poso. Oke dulu ya. Iya. Oke kan. Iki tanganku gatel jan kowe kate nomor. Nah iya mangkane yu. Heeh, lho pas lho duwe 150 tok nyel iki mangkane susu ono yu saken arek iki. Lek gak rokokan sako arek iki. Ngono lho sako arek iki. Iki asli ya tapi. Asli lho iku tenan wong mesem kabeh lho. Ya wis. Lek sing palsu ku wong merengut ae iku duweke iku. Kompok sih. Anjene Nah, men di Rusia 4 lho iki. Ki adil ya. tetep sing yang kene susu yu. Lah barangnya di Lho iya cukup sih. Oh, men iki ono wis kaya dhuwit kate barang gak dijokokno. Betul tok. Ki lho, mantep ale barangi. Wah. Wah, lah urus rek. ora apa-apa, rusuk kado cetok sing penting lak speaker ya to lho. Gambare wong menyinyah. Penak iki Nyanyi. kan iya. Wah, iki susu yu. Oh iya. Lho. Tak kira lali. Lho ya apa sampeyan saken arek iki wis iku Ini lho, Syukur tak itu. Oh, wis pas iku. Wis ya suwen ya, deal ya. Wis aja salaman, Salaman, bukan mukrim. Assalamualaikum. Salam. Tuh. Ini kan takdirannya rame aja. Apa? Susu kakean wong iki. Loh, siji loro telu lumayan gitu. Tuku rokok rong pak. Ojo lah kon iki yo opo sesuk iki ulan poso kon ojo ngakali wong kon. Cuma 10.000 lho, 11.000 lumayan. Ojo percuma kon poso kon palamu ilang kon golek gara-gara Astagfirullahaladzim. ngene iki kon. Balik. Tapi emang nih, Alah wis ora, kon ku wis ya ora wis. Ayo balik. sama nih ya. Yuk, Apa maneh? Kok balik nih iku lho. susuke kurang.